Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama maknya hari ini. Guys, jemaah maing ki ngadran sendang tawa iki aku diajak wong Mbak Romo ki dikasih berkat. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Bumune putri, diambah putra tawa tawi tawa kersane ngalah. Ayo le. Metune ndi ki, Nduk? Assalamualaikum. Aku yo lagi iki le, nek nendang tawa bolak-balik tapi nek nebak nganan lagi iki. Metune ndi mbok kono apa kene? Le metu kene ya. Iya aja le metu kene le. Lho. Iya, didekekne ratan ngene. Kalau Mbak masuk juga. Assalamualaikum. Enggak, kok foto lek kok dhuwur. Ayo lek gak dile. Rasane. Ayo kok ndi ki? Hei, Mbak. Ayo lek kok kene le, ayo le. Kerae ning ndi kerae? Kerae ning ndi? Amit, Bang. Amit. Yo, barase seteng aku rasa. Iya, Mak. Mbah kerae, po kene. Le kerae ning kene le jare le. Yo karae. Oi. Ora teko arek. Le kerae wis tak wehno ning kana, ndang kowe keram ndang kek kana le. Halo, guys. Malah raine kat gorene kok. Aku nggo kerupuk sak bronjong mentah. Aku untuk gorene to. Pesenan akeh gak metu aku ketoke. Nang bundeng piye ya, gendeng. Terus tampil niki. Ya wah. Aku lagi iki roh manganan kene. Ya padahal wong Jo. Lah ora duwe sama kene, Cik, marai. Lah ya aku dikon nggawa berkate wong Mbak Romo, Mbak. Cik pindah ayo paling. Cik pindah gak belok. Cik pindah ampat. Nang status ti, aku ti. Adem. Ya iki wong petak adem terus kok tarae ora nek sing panas kok. Rene Pak Sopeng. Masa dikek lemah lah berkate ta. Ya ngene ya. Wis lah. Oke guys, hari ini kita amul wong petak ya, banjakan sendang tawa. Muga-muga wong petak wong Mbak Romo diberi keselamatan sampai panjang umur. Muga-muga tandurane ora digodhog tikus. Amin ya. Rezekine malah turang-turang ngono. Aku ya sakmene tuwekku lagi iki melu banjakan dan tawa. Derek, lho lek kasturi kae wong Jawa sing duwe sama kene. Wis cedak-cedak melok. Ojo, Mbak. Ora oleh banget. Iki ora sembarangan. Lah koko sing ning kono ning ndi? Aku mang ndi? Hari iki ning sendang jaga, Mak. Wes sik aja gegeri ae. Ning jaga. Muripom. Pokoknya ya, Mbak. Wes sampai mulai. Nggih. Esa, kok mek aku. Amin aja bareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tanduk meneng kayak tanduk berdoa meneng cep. Alhamdulillah nasib paling kesehatan panas. Berkatem intinya. Oh, berkatem iki Duh, wa ilah ilah gudi. Iki ape di narak ning kono le nggone. Ngaleh, guys. Ndang jenenge ndang apa? Ndang jobo. Aku ning kene, Cong. Iki bakul teh kampul. Ngaleh ning ndang jobo, guys. Wih, makasih. Aja tak jolo iki. Konggone anu, Lek Marina. Kira kono, Mbak, kira, Mbak. Kaya wong kene ae, Caca. salah ora penak lho, Mbok. Ngaleh kene iki lho, wis ngaleh kowe. Bu, peneng di Manas kowe? Manas. Walah piye le, Mbak? Kowe kok malah Manas, Mbak? Nyonya Markona, kene madhep. Ya, saya tak weno dhuwit lho. Ambekanem lho sampe gos-gosan. Walah adek mbok tinggal lah, Cik. Mbek sapa? Allah sampai menit apa? Carane nek bancakan yo panas ngene iki ning gayam nek malah meletek mlaku. Cik, apa manggon ndi kowe? Lah berkate piye? Urung ditandukno, Cik. Heeh. Anu anake wedi nek nangis ditepo tanggane. Iya. Walah, guys, rombongan saking pundi ki sajake Nyonya? Halo. Nanti dibagi satu ya. Wong di, Pak. Wong di mang. Iki mah. Enggak, kae. Pabirang kae mah. Wong di kok sampai mede-mede. Aku ning kene lho. Halo. Mbok kowe ambung apa wedhus? Engko bagi cak lho, Mbak. Tak wae genten tanggo bancane bruk. Maksude wong-wong kuwati ning kono tak ber dipangan. Panasnya lah. Oh, bu. Oke. Panas anu sing penak manggone. Adik-adik monggo pinara. Oke sayang, lah pinter. Tare yo ndange anu manggone mepet. Anu Mbak sing penak, Mbak, aja ulah-ulik tek. Ndah, ora rubah. Wendoke mangan es krim? Iya. Kurang enggak? Enggak. Bos, njuk kresek abang kok. Njuk kresek abang kok kaya pola. Iki sing anake Mbak anu Mbak Pitik kene ya. Aku ijo licok lah Cah berkate. Ijo licok ya, tak pekno ijole. Itu ijolan. Guys, ijol guys. Amit.
sedekah jenengan keikhlasan jenengan dadosipun berkah barokah. Amin. Kelurahan Tambak Rama khususipun kangge blora kangge sedayanipun. Kula mewakili Pak Lurah saged rawuh niki ngapuntene sanget niki matur nuwun saking kelurahan kangge jenengan sedaya keikhlasanipun jenengan matur nuwun sangat. Yo, Muring-muring budaya niki manganan apa sedekah bumi, acara sedekah bumi. sedekah bumi. Sak lajengipun mangke saged langsung mawon dipimpin doa teng Mbah Mudin. kersane ingkang langkung. Nggih, Mbak Mudin. Nggih. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Din, langsung bos, nggak pakai lama-lama Pak Mudin, ayo. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Aku tutup kok mengopi. Ja. Amin. Amin. Bosok. Amin. Amin. Ja. Amin. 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 Amin ya Allah, amin. Aku kok kirimi lho, Ja. Amin. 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 Sing banter bar mangan kok. Amin. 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 Amin.